Sing ngenteni niken wis pirang-pirang. Ya ki terutama ki sedulurku lanang kuwi. Heeh. Tak khusus kowe tak undangke niken. Ayo. Ayo Mas Gepeng, ini Mas Gepeng. Kene. Petuk gareng lho iki. Jare kepengin duet tok. Heeh, duet. Kepengin duet karo niken. Heeh. Inilah. Heeh. Kene. Yo Mas Gepeng. Kene, Peng. Yo, disupporti cara Bali. Yo. Mari ke sini. Yo, mari berdiri. Yo. Mari kemari, dia berdiri, bernyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, tutan sampai pagi. Mari kemari, dia berdiri, bernyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, tutan sampai pagi. Pagi-pagi, Aku tak laporan karo Pak Yuli sik ya. Laporan apa? Pak, kula menawa gadah PGRI, Pak. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Weh. Kula ingkang dipun sepuhaken sekretarisipun menika. Dados anu namung damel nut mau 6 jiro nggih niki. Moji-moji. Nek ketuane sampean Mas Gareng Semarang nggih. Iki apa iki mau? Sekretaris. Wakil Sekretaris. ketuane Gareng Tralala. Oh, bendaharane Bendaharane Widodo, Gareng Widodo. terus humase Jajak. Jajak, heeh. Wis pokoke Gareng sak donya tak klumpukke esuk. Sing tukang donga Pak Gareng Pariun. Pariun. iya. Urung kae urung dadi Gareng. Lah ngapa? Isik dioplos. Oh. Gareng Pariun iki dongane ya mandi. Mandi. Kanggo wong liya kanggo awake dhewe ra mandi ae. Oh iya. Ayo iki lho tak pas iki lho. Dimong iki. Kon ngapake? Arep mbok liwet ya karepmu, mbok adang karepmu. ya selamat malam Mas Kangkong. Bahasa Indonesia. Wong bejen bahasa Indonesia temu ireng. Aku kok Jakarta Wee. karo Berapa dina? 3 hari. 3 hari. Oh Jakarta, Kalimantan, lari sing ora umum lho iki. Nek kono ndagel to? Ora. Mboten usung-usung. Anu dinas Dinas. Dinas. anu duta seni neng Taman Mini. Oh ya Taman Mini iki glondor Uncak. Satibai uncak. cak. Lagi. Wah sangune kandel iki. Alhamdulillah iki nganti karipan lagi iso teko kene. Mriki matur nuwun le Mas Gareng dikabari. Pak Kangko, ampun lali tanggal 23. Temu di Temu ireng Tegal Gede Karanganyar. Oh, sidol. Wayangan Udi Panjeri. Oh iya siap. Dadi panitia pisane galake ra umum. Heeh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para penonton lan ugi Pak Yuli. pepundhen kula, tiyang sepuh kula Pak Yuliatmono. Nggih. Blereng-blereng ngapunten lho Mbak Niken suwe ra ketemu. Nikane ngerti ora iki sapa ngerti ora Ken? Mboten. Lah, Lho sampean ki wis tau sak panggung karo aku. Iya lho. tapi sama ora maca pupur-pupur putih kayak Lah wong rek sik nonton. nanggap wong nonton apa ya ora dandan. Pokoke nonton ora dandan. ya nek ngono iki nek nonton Makane malah ndak apa. Pangklen yo. pangling. Kudune kok ngomah ki nonton wayang yo dandan sak wayah-wayah digunakake. Iki sing diarani Gareng KBTRS ya iki. KBTRS to. Gareng kobong terus ya iki. Ora. Apa? Gede. Apa ki? Gareng dintai. Nah, gara apa-apa cacoke terus nyandai. Jenenge dagelane kobongi lucu kok ya. Ning ora apa-apa. Dadi urung ending iki wis do guyu kabeh. Itu jadi ciri khasmu. Iki Iya. malah dienggo gacuk gaman. Oke. Ayo iki diladeni. Oke Mbak Niken spesial untuk Pak Yuliatmono Lagunya apa? karena saya baru nandang Asmoro. Wah. Lintang Asmara mesti. Oke. Ki gede iki. Gede. Gareng dintai.
Gareng dintai, sing ngentai wong-wong. Saiki ora kok wisana. Aku iki melu kene iki lagi ngene tak salami kabeh ben aja ngentahi. Wong nonton kok ya dintai. Lah iya, ning ora saiki kanca-kanca iki selalu mendukung kok. Aku iki gareng tuwek lalen dadi sesuai bahan iki ya orang genah ngono saya dintai. Heeh ya.